Sabar dulu sabar. Ora iso kae. Kae ora iso. Anu, nyantol kok. Wah, tadi obrol-obrolan kayak gini. Dalane gara-gara barudan ngene iki ya. Iki kan dalane ngene. Yo. Wayahe kene ngene. Ojo. Karena mamamu. Karena mamamu. Panganan lemah. Tuh anu kan. Sono bener lali, bener angin-angin. Eling-eling. Lemah. Ayo udu tapi aja mbok pangan. Lemah. Tak pangan iki. Kewan. Kewan. Tak delane angin iki, Pak. Lali. Aku kan Buka ta? Itu harga cuma melemah. Si grotok. Sulung ini, anak watune. Dia mau anak pakune saya ini. Gula ono. Gula ono ceplok kok ya. Tuh, wih pakune ndi iki ngono aku iki pakune kok ngene iki. Bos. Ndi? Ndi Kak? Ndi mah? Mah. Ceplok nih kok ini ketero. Ndi? Agar biasanya anu ketero orang itu. Ndi, kok sini Rene? Oh, melakon. Kaki. Baik temu tok. Mobilnya temu tuh dah. Neng di ora iki yo. Siap iki. Suram meneh iki kok. Tulisannya apa kayak